Maning ibune toko maning. Iya nyoba penasaran masa lo ora percaya lah, ora percaya yakin sumpah lah yakin lah. Sumpah lah. Ibune teka maning. Lho, ibune. Sing manten lemu teka. Kene ate ngaji karo kaki dalang, ora kenang rasani dosa wis saja dirasani kaya nuduh gelang emas. Mripat kadang kala iki tumrape wong lanang. Wong lanang akeh-akeh rata-rata dosa wong lanang manggone nang mripat. Ora percaya dibuktai kena. Bapak kene kurusin den kira-kira ngucape apa? Ayune. Barang wis lumung ya ya bapake ngono nggih bangsane pun ayo kon termasuk sing iya yes, segala. Nyong ya ora. Yang kerasa lanang ya. Iya wong lanang nek kepedhok wong wadon ayu banget lambene ora kena dirim. Ayune. Barang wong liwat suatu banget sih domong pae. Lho bokonge. Lah kuwe. Wong lanang akeh to samanggone nang mripat. Wong wadon men imbang bakal jawang lanang tok ya. Wong wadon. Apa kok? Wong wadon rata-rata dosa manggone nang lambe, mergane wong wadon duwe lambe. Wong dadi wong kene lambene wong wadon loro ya Bu ya. Kuwi lambe ngendi kuwe? Lambe dhuwur karo lambe yang sore kene kan kudune ana loro, ora ya ora bisa mingkem. Ya. Yeah. Wes ibune rata-rata wong wadon akeh to samanggone nang lambe. Bek. Jenengan nek mangkat pengajian, apa kondanganan apa nonton wayang sekalipun rabang rubung ibune kaya kiye lho. Jenengan karo bang rubung jenengan kaya iki diatung wis ngrasani wong pira. Teka, kuwi ngaku, Mbak. Lho. Ibune tekan jagong lenggang, kleng. Ketemu karo kancane dipatiri maning. Bu. Masalah kita aja, si berudung abang masalah, si ngarane gelang berong kilo lah masalah. Teka maning ibune, iya yang be penasaran masa ujaku ya bojone ya bakul pring masa bisa kayak temen joko masa lah ngingut tuyul apa ya. Maning ibune teka maning, iya yang be penasaran masalah, ora percaya lah, ora percaya yakin sumpah lah yakin lah. Sumpah lah. Ibune teka maning, lho ibune, si mandan lemu teka. Kene ate ngaji karo kaki dalang, ora kenang rasani dosa wis saja dirasani kaya nuduh gelang emas. Ya jane niate apik cuman ya padha ben mentrung. Wong wadon rata-rata dosa manggone nang lam. Ibune nek kondangan mangkat kondangan Allah jan dosane diatung jenengan nek mangkat kondangan goroh ping pira ketemu karo batire nang kondanganan takon salaman sehat yuk alhamdulillah gering-gering mung lemu ngomongnya gering teka maning ibune lah sing duwe gawe karo nawani mangga punika didhari pacitane kula mboten damelan gawe warna-warna ngomong ora gawean. Maning ibune rampung ya rampung kondangan lan pamit karo sing duwe gawe. Bonyong tak pamit jan ngapurane bakan nang kene nyong mangan tok mang lorong mengi mangan tok. Wis njaluk ngapura padahal njaluk ngapura mring duwe omah metu kang trotogen ketemu karo batire mlaku bareng bali kober-kober sing ngrasani. Yakin kebangetan sumpah lah yakin pake cilike pol. Ya. Wis ngapura sih kober-kober jare lho kowe wong wadon rata-rata dosa manggone nang lambe ya ora masalah ora papa wajar nang apa wajar wong wadon cerewet wong lanang kalem mergane dititik saking turunane wong wadon turunane ibu Hawa Hawa lawale pangucape mongo-mongo Hawa. Wong lanang kalem nglesa anteng mergane ramane turunane Rama Adam. Adam bang ucape mingkem Adam.
Mulane wong wadon karepe ngomong mergane turunane Ibu Hawa, ramane ming nglesa anteng mergane turunane Rama Adam. Mulane nglesa ora kaken ngomong pamene nek lambene kesempet lutut. Ya, jajal gue, ya. Uwe, ya wis wong wadon. Nah, barang miki jare Sunan Kalijaga kembali ke pacul. Ngipatna barang sing muncul. Kuping duwe dosa ngrungokna rasan-rasan. Mripat duwe dosa ndeleng barang sing ora bagus. Irung duwe dosa ngambus barang sing ora bagus. Lambe nggo ngrasan-rasani ngucap sing ora bagus. Tapi ayo menungsa kudu ta yen pacul ngipatna barang sing muncul. Carane apa? Carane kiye pacul? Kolonganing wesi diarani bawak. Wong nek keping nipenta barang muncul dengan cara obahing awak. Barang bawak kayu sing ngadeg arane doran. Barang obahing kayu aja pada kelalen dongamaring pangeran. Doran aja pada kelalen dongamaring pangeran pun. Niki pramila monggo siji tembang tembung lambang lambang ana pancul ana kembang telon lan ge wayang kabeh ana maknane. Wayang sebelah tengen sebelah kiwa, sebelah tengen sing ngereni ireng putih kalem nglesa, sebelah kiwa mergatu saking gusti lo golongan kiwa raine abang-abang apa nenek pojok kae lo tutuke manga-manga. Artine apa? Kae ratu tapi atus saking Gusti Allah raine abang apa-apa kesu tutuke manga-manga. Iya merganik pemimpin dadi ratuku atus saking Gusti Allah tutuke manga-manga apa-apa dilek apa-apa diuntal ae aspal diuntal semen doyan ya krikil doyan merga apa merga atus saking Gusti Allah. Nek sebelah tengen sing lesa sing kalem kaya ta Janaka Punta Dewa tekan-tekan berkudara. Merga golongan tengen jenengi Ashabul Yamin. Golongan kiwa jenengi Ashabus Simal. Golongan kiwa golongan tengen gotulada mugi-mugi. Kanti nonton wayang kita sedaya. Dati wong sing golongan tengen Ashabul Yamin. Kanti ciri-ciri nih. Seneng diwasuh pasuryane karo banyu wudu. Pada seneng ringkluk seneng sujud. Jangan sih lakoni barang sing alalan per kelawan Gusti Allah. Amin Allahumma. Mugi kanthi lantaran ngaji bareng niki tuntunan lan mengko tontonan. Pramila monggo intinipun mayu pada nguri-uri lawan ngurip-uripi budaya ingkang adiluhung. Ayo pada meneruskan perjuangan para wali khusus Jeng Sunan Kalijaga. Lan alhamdulillah terus Pak Lurah ngendikane Pak Lurah wau sampun terbentuk alhamdulillah BPD. Mugi-mugi kanthi lembaga sak menika BPD mugi-mugi mengemban amanah masyarakat. Nopo aspirasi ini masyarakat dipuntamilan semakin maju pembangunan teng desa Mujur. Allahumma.